Gusti. Sampeyan nang kene ngopo? Lho, aku rene sowan Kakang Semar. Lah saiki Kakek Semar endi? Anu apa jenenge? Aku ora weruh. Sampeyan mule rene bareng karo Kurawa to? Ora. Ayo ngaku. Ngaku sampeyan. Bareng karo Kurawa ya to? Ngerti aku temandang Renggalangi Kurawa, mak gede Balatewa nyelingker liwat dalan liya. Terus ketemu karo Kakang Semar, saiki Kakang Semar tok ringkes tok bondo tok krincung sikile tok bondo tangane. Ngaku ora, Antasena, kaya aja edan. Kaya aja edan. Aku ora ndine apa-apa karo Kakang Semar. Nek ora ndine apa-apa karo Kakang Semar kok sampean nyelingker saka mburi. Ora ana wong nyelingker. Ais. Ngaku ora. Kini orang aku keriwian dari gerojokan gak kuyut tadi tengis tangisan. Loh, senmu ada apa? Apa sampean perlu tak pekso ngaku? Cara mau maksa bola tiap ya? Tak jotosi. Lo ojedan gue. Ojedan. Apa itu harta jotosi biye? Mergo sampean dari jalanan ilangi Kakek Semar dan pono kawan liane. Nek sampean ora gelem ngaku, tak anggap sampean kongkonane siwo ngastino ini bakal boyong marang Semar Butronejo. Antasena. Ojo edan, aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora, aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Bena wong edan, edan wae. Antasena ojo edan, edan wae. Ngaku ora. Hei, ojo edan, ora iso. Surya Chandra Darma Kartiko Pinurbo Kota Tinggal Bosong
Sarilati aku dari Bawono, perwatakan Duksino Gide Manting Temanda Dike Kanganing Dino, Sasi, Warsi, Mintu, Kang Sarto Adat Kedunglan Tangkar Tumangkar Kudusi Rambun Berjawa Pating Kerbiak Tentu pada minggu kuku tua atau gue belum berubah belum tuyo. Tentu perangkat mau jalan pada perawangan dari sang bangawi. Ini ngarsa merbawa di jagat. Mungkin jagat kita untuk mengumpul. Mungkin ada yang beberapa berkangah. Namun ngeksi ya ya dilat dilat to bumi. Soyo tanu, soyo tanu. Semua sang bangar po. Kau tuh sama berangkat dari kampung esok sebentar. Kapal kawan dari sang bangka Sonto. Tanam tuh kata nucu, royo-royo hamaku gunung. Ingat diri moyo-moyo. Pucuin gunung pun orang tetap kasih rembangan joko. Lenggan, lenggun, nanti lo gunung, maku lo miku. Tanpa tangis dan usul lain gak gue jasi. Jenderal sang koyo diku, gara kekal sawai. Anggur, suruh tanpa kebunting, senang bisa sempurna. Sesimpinan, mikul baru mikunik, anggirin rojo kayani, sama yang mau kelembagan, somor wangi. Sanggiman kusul dan selimpin, atas merujakan kusulan pemuluh, dan mikul berpapak lo di bumi tangguh. Merujakan kamsa lo di biojo, rebu tinjo, rebu kebun, para diri tatam kone kemadari, kekuning projo, ingas dino. Yang gajah hoyo, yang limang kenawi, yang kuhutan bolo. Marungin berkasih dari satu setengah berkali saya hutan jam ke petiku. Kurang menggunung asli cuma bisa dihubungi berganjaran. Singa sabar dia kenawi kenawi kak sama sudra aku kak kamu makgun. Pegatin kami yang kapan topu ujian coklo bolo. Wanya-wanya cakri misin. Sama ini lebih jurang tolong, kira pun gue siruk. Inarin susu imbaksi lamut yang sarang bulu. Menunggi pasu serang tersasono jembar. Kebukannya pasu yang kembali garis bikin. Dan untuk antar bulut, ruwiru nanti teri. Ruwiru rani opo mato dukini subur. Masih dan maun. Satenan yang bulu kakar kemangkar kawur dan tadi. Gunung-gunung kebajangan nangrang samangi. Winda iko ramai pun ujian sedang-sedang. Meninggir kami, ini pinoro poro prainya pinami waktu, nunduk-nunduk. Kinarnya, nanti misalah, nyempat kegaran ekologismu. Loker bangalain ketanian kebasan tanpa, bisa cengkat kang suruh. Satu yaitu nampiran, tangguh kan para kapitan, di bandari siang, dari bahasa binan. Yayah perut misalnya yang pinaku berdiri. Waktu kali ini gue beli jengkel yang merujuk buku jokan di ambil gue. Nanti gue ngaruh kalau kalau kita nih. Polo kendung, polo kesimpar, polo kemantung. Satu yang tadi jiwa cina itu pelangnya mawek ke salah satu diri. Ingon ngeru jauh yuk dikirin sansa merboko. Ramon jangan gelaru namunan. Lamun manci serap, sorio sampe mulik. Marang ganda widi-widi. Datang, ono caranya kan datang bulan cipalang. Kalau betul bisa pimpin dan betul penting, sama saja satu nabi akan menjadi musuh, bongsok, itu negara mestimu. Dan mungkin bangun gunung anggun, berinat sopan, terus tahu yang kuburung terah kemerah. Saja tak berukurkan yang lingkungan, langkau-langkau tak butuh terhaliti. Jalan bersama sama tujuh sanggeman, sopan saking tindak sangsun senang suli. Tapi ngotoh, ngotoh. Anane amung samat sinamatan daya dinayan sami jiwujus mapan jatining jejiban ingkang pinuji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging-kenging binasakake negari ngasteng lagu semono lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pamukir lo jinawi gemah Ripah Karto, Toto Turaharjo. Dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kuwuse, turta adoh kuncarane, turta kasusring manca praja. Lah, sinten to wau? Ngasta wisaraning adil praja Ngastina, menang ngrecapno dasa namaning Sanata. Dasaraning 10 nama wis mestani,
jejuluk Sanata Prabu Duryudana. Ya Prabu Suryudana, ya Gendari Suta, ya Tri Pamangsah, ya Sang Joko Pitana, ya Jaya Pitana, ya Sang Kurawendra, ya Sang Dasratmaja, ya Sang Kurupati, ya Sanata Prabu Gandarya. Nalendra pepakuning bumi ingkang lenggah dampar madaning Brajeng Astina ora mantra-mantra sipating Ubadara Jaya Sang Hyang Bathara Kuwera dewaning sugihan angin jawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan pepanggenggeng pasibaning para wadyabala yayah araping samudra ing daratan miwadanan kantun sangganing para anung-anung tungguling praja ingin sampun kemarin ngerepepeh pindah soto metarangan suku janggo tekan dodo mabukuh susilastowo mereka tukarnani sang indio mantri mungko parsaning projo ada dalam yang paloso jenar ada kinopati Haryo Sengguni ya Haryo Suman ya Trigan Talpati nadan sampun ngelatu yuswo bebasan kempong pirot jambul wanen parandiri pinarjo ngasto batal wakiling sang bumi noto kronong binyo wasis noto poro kawulo sak projo ing Astina argana pati harus menemang keraken nujum paran poro projo ing Astina pandito ing soko limo ya ing soko ponco peparap begawan durno ya sang kumboyono ya Raden Baratmaja Putra ya Sang Durnacarya pandita buntas kawruh sithik paningal sabarang pangandikane dadi turta kasungan kasekten linangkung bebasan dinatah mendhet dinuru menter tinumbak bengkung sinuduk utung mila dadamu kalamun dados guruning sangya para sata Kurawa kawicingal pamungkas ing pasiban kadang noto Raden Surtayu menggerakkan sanggaring para wadyabala para nayaka punggawa jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poselo laben kadang marasiba ing alun-alun hambludak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayai mondoi mongso labu paing megar mila jamur barating mongso rendeng tumbak ing rangapnya janting arangi mongso ketiga parandiring mangke ketinggal didem jinem madyaning pasewangan agung nadan gegodhongan tangobah samirana datal mambah kaparsa mongso araning pandhi gending gemblak kira kemasan tasih keparang rambut karti sowang-sowang pating sareng klang pating sareng kling imbal ganjil mandyaraga wayan pengsingkuk ing menyung pacak suci Nurasaru Malasari seneng jroning pasiwakan kawimbu swaraning pradungga menyang rangin miwah pangli ing waranggana anglam-lami kawistingal katingal seneng jroning pasiwakan negari Ngastina data sakloing mangke kawistingal rawuhipun tagung ing Mandura Sanata Prabu Baladewa mandhap saking nitian Kyai Puspadanta galiah lumampah minggah Datulaya mancat poncaniti riwasnya prapting Datulaya sigara gapiyuk rerangkulan kula ingkang rayi ing Astina Prabu Duryudana sigara lenggah jajar kelawan Sang Winata parandening mangke dereng wonten miyos sing pangandika Sanata Prabu Suyudana hanyaring mangsa wanci wis nekani binarung swaraning bendhe munyemangungkung sarta Ngastina Prabu Duryudana sigara medhar pangandikan dadi aku mangruwi jeneng pangandika samuta Ngastina Prabu Duryudana ingkang dereng kababar ing lisan sepa puspiteng adyana yang panjerah sarwarukmo
Manik Nara. Nara Prabanyo Kangso Merat Kenyareng Deco Laliwa sesereng dadet om om wimbo kekondom re mi tiuping maruto maruto mando Dewaku paman paman Hari Sengguni ayo ndadaki kakiat pengrenosi paman Mandiro biji wenteng ajengan Mandiro paman mati peloso jenar kawlo nun kira anak Prabu saka langkung gurawalan panampiripun ingkang bapa ing kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing jawi sangku atos sing manapi ndoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acara maras nang sarwa wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan ngger kepareng ingkang bapa cumadung dawuh pangandika maduka anak Prabu Ngastina nggih paman kadiparan anggur si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakite negari Ngastina paman patih Hari Sengguni menawi paduka anak Prabu Dangu babakan tata rakiting praja sadaya mboten badhe angujiwani para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwe negari Ngastina medhaipun para abdi pecurit mboten kendhatangipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nunggir kawula nun dadosaken suka marwata suta raos ing manah mboten langkung
pagaran ing utama tindakno selawase lan kaprayogekno anggen jengan kula lenggah. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ing kepatihan. Nanging dereng sak sampunipun ngeparang kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektiipun ingkang abdi kunjuk sandha padha paduka anak Prabu. Kula tampi dawuh sami-sami paman Ploso Jenar. Bapa Mrembah Durna. Sarawu paduka bapa ing saka lima. Ingkang putra ngaturaken karaharjan rawuh paduka bapa Mrembah Durna. Bapa ing saka lima. Astagus wala sila berdoba suwalu gimbal sumarante hamelah tan sabi nang ing kawi datan ing sambi kula suwani pun ing bopeng suka lima manggi widodo nes kula suwan kula ngir namung keparang ngoy ing bopeng ngaturaken udyo pangastawani pun ing bopeng kunjuk ngerso paduka anak Prabu Ngestina anak Prabu Duryudana sampun lu tambiak karyo bumbung rawuh sing manah. Mboten langkung kasih sakno anggen jengandi kula lenggah bapa Mrembaduna. Kula anak nan. Sampun mboten kirang bagi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Datru ya Projeng Ngestina dinten sak mangke menika nggir. Dimas Surtayu. Prayogakno nggone si Adi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Surtayu. Lho iki diwaji. Sampun mboten kirang bagi piswanipun ingkang rayi pun Surtayu. Namung dalan sak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah. Sumeming pabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Kakang Prabu. Wis ta tampa si Adi atur bekti rawanipun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Paring maestu paduka amawahono kabagyan ing gesang kula. Prayogakno gunung adhem ngarsanipun Kakang. Lho. Sampun mboten kirang mriki wiswanipun ingkang rayipun Surtayu Kanjeng Kakang Prabu Ngestina. Koko Prabu Baladewa. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan. Para Prabu. Sarawu paduka Kanjeng Kakang Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan. Pono krami kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Kakang Prabu ing Mandura. Kakang Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara Wayapta jagat iki Yayi. Tansah pinanganing kawidadan saha asung pambaginipun paduka Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Sewan kula tepi saking rubido namung kepareng ingkang raka ngaturaken salam taklim kula mugi katon rasa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngestina Yayi Prabu Duryudana sampun kula pun diandhatosaken jimat paripih mboten langkung kasekake sakno anggen jengandi kula lenggah Kakang Prabu Mandura kawula nuwun Yayi sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing raka ing Mandura dinten sak mangke menika malah anda tu saken tuwuh tondo pitaken sak lebeting mana dine dinten sak mangke menika sanes dinten pasewakan ewa dine Yayi Prabu Duryudana anembali sowanipun ing ngroko ing Mandura Yayi gandeng sak mangke ngroko sampun keparang sowan mugi keparang ambabaran ingkang sejati menapa to pigatosipun dene paduka Yayi Prabu keparang amiji sowanipun ing ngroko ing Mandura menawi dipun parangaken tumuli kababarna kula nedya nganglungaken jangga ning kakan karna nyawa-nyawa jimat kula nggir nadan ingkang bapa ing kematian semanten ugi semu kagiat raos sing manah dene ingkang bapa nampi sabda pangandika paduka bilih rekenggan mangke paduka anak Prabu ngawontenaken pepanggihan madaning Datuloyo menawi dipun keparang tumunten kababarna ingkang sejati menapa ingkang dados darunanipun nggir semanten ugi ing bapa ing Sukalima nggir ngantos kadi kula jangkah-jangkah anggen kula mampasake negari
utawi saking pertampaning Sukalima prapta mraja ing Ngastina. Menawi wonten suwakipun kampuh sekilan boten dados sabab daya-daya ingkang bapa ing Sukalima tumunten semadhon dawuh timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihan madaning Datulaya ingkang benih kenan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Kula dhiyanelingaken karenanipun ingkang bapa ing Sukalima midhanget sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana anjrah ingkang pasita kasiring samirana mri ong ong sekar gadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya timbalan Gusti Prabu wonten dawuh Yai Bawa Durna wonten dawuh Ger wonten ing parapatan Datuya Negari Ngastina wong salwangsul kula ngawontenaken pasewakan wong salwangsul kula ngawontenaken pepanggihan wong salwangsul ugi pirembagan menika badhe kula baleni wonten salebeting kedhaton Negari Ngastina Mboten sane sanggen kula tansah kepengin. Mboten sane sanggen kula tansah gawang-gawang. Duwin gadhahi gegayuhan inggih menika nyawang kunarpanipun para Pandhawa. Ada kesmadyaning pasiwakan negari Ngastina menika mboten benten kalian ingkang sampun kelampah, ingkang sampun kepengker. Kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa. Lah dalah jagat dewa Bathara jagat Pangestunggara. Nuwun sewu Yai. Estunipun anggen kula sowan kedarang-darang saking negari Mandura menika katimbalan dening Prabu Duryudana ingkang gumana musik wonten manahipun ing roko ing Mandura sak mboten-botenipun jejeripun Alindra menika ngrembak perkawis negari sabab ingkang menang jenenge bor kawontenan negari Ngastina menika namung paduka Yai Prabu Duryudana tuwin ingkang saged damel kuncara miwah mbotenipun praja menika inggih paduka Yai Prabu Duryudana pendhak-pendhak ingkang raka katimbalan sowan wonten ing margi menika kula tansah nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kang Murwingdat mugi-mugi sowanipun Baladewa wonten negari Ngastina menika dipun ajab supados ngrembak perkawis praja utawi perkawis kanalindranipun Yai Prabu Duryudana nilah kok sepul geseh merujut saka kudangan uwal saka gendongan pendhak-pendhak Baladewa katimbalan sowan pendhak-pendhak kula katimbalan ngabiyantu ngersa paduka Yai Prabu sing dirembuk ora ana liya mung patine para Pandhawa kula nuwun sewu wong salwangsul ngajab pejahipun para Pandhawa mongko mboten nate kelampah mboten nate kelakon lha kok isih padha dirembuk meniku janjane kerembuk apa kula tak tunjuk mriksa tur malih
saking pandugi kula lan saking pangetenipun ingkang raka ing Mandura. Pandhawa menika mboten nate damel lontran-lontran wonten Garing Stina. Pandhawa menika mboten nate damel geger wonten Garing Stina. Ning pendak-pendak diajab patine, pendak-pendak diajab supaya Pandhawa menika ampun ngantos lono gesang wonten ing Madyapada. Kula tak nyuwun prisa supaya Baladewa ngerti, supaya Baladewa menika cetha anggenipun saged nampi pangandhanipun Jaya Prabu Duryudana. Janjanipun perkarane apa? Terus menawi Pandhawa samangke sampun dumugining pejah menika, batinipun Nyai Prabu Duryudana menika menapa? Kula tak nyuwun prisa. Oh Prabu, wonten dawuh. Blokosuta ingkang botol damel tentrem manah kula, ingkang boten saged damel jenak manah kula dados nalika wonten Garing Stina. Menika namung para Pandhawa liripun kula tansah gumana musik. Menawi Pandhawa ngucik negari Ngastina, menawi Pandhawa menika nyuwun negari Ngastina, tanwandi negari Ngastina menika wangsul dhateng pangwasin para Pandhawa. Mangga riyin. Lah kok dadi para Pandhawa bakal nyuwun negara Ngastina? Monggo sampun cinadhang kodrating jagat, sampun sinerat dening para dewa. Baline Ngastina benjang kedah lumampah perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Monggo kula ngertos watak wantunipun para Pandhawa, kula ngerti pambegane para Pandhawa. Ingkang boten nate nyelaki dhateng panguwasaning dat kang murwing dat, boten nate nyelaki dawing para dewa. Nek dewa wis mestekke besok bali ning negara Ngastina menika wonten perang ageng Bratayuda, mesti wae Pandhawa bakal ngenteni tumapaking perang ageng menika kala wau. Melawi kelampah perang ageng tan wurunga kula sakadang badhe pejah, sababipun menapa? Kula nyuwun pamapunten. Sampun marambah makaping-kaping wungsal wangsul pendak-pendak Kurawa sami Bandayuda kalian para Pandhawa. Nadyan Pandhawa ming 5 cacahe, Kurawa 100 cacahe. Ning pisan kemawon Kurawa menika dereng nate menang menawi mungsuh para Pandhawa. Ateges wonten ing perang ageng Bratayuda benjang, Kurawa badhe tumpes kelor kalebet ingkang rayipun Duryudana. Duwe negari Ngastina badhe wangsul dhateng pangwasipun para Pandhawa. Nuwun sewu, panjenengan kok iso nemtokke upati uripe menungsa menika, napa sampeyan ponakane sing gawe urip ya? Ya ngono napa pripun? Ih, sanes. Lah. Bratayuda dereng lakon. Bratayuda dereng kasembadan. Aja sok ngempukke watu ngatoske banyu. Tegesipun nadyan wungsal wangsul Kurawa menika perang kalian para Pandhawa. Ning Kurawa mboten saged menang. Wungsal wangsul marambah-rambah, Kurawa regejegan karo para Pandhawa. Kurawa ora iso menang. Linun sewu. Jroning Bratayuda menika beda karo regejegan ing saben dinten dipun wontenaken menawi Pandhawa pinanggih kalian para soto Kurawa. Yai, kula nyuwun pamapunten. Tiang gesang wonten ing alam Padang menika dipun menangaken budidaya. Mila tiang gesang wonten ing alam Padang menika dipun paringi akal pikir dening panguwasaning dat kang murwing dat. Menika mboten kok kinarya angancam pejahipun tiang sanes, angancam dhateng pejahipun Mitra Sutresna kadang sederek kawruh lan sapiturutipun. Ning pikir akal menika dipun ginakaken supaya budidaya kepiye carane yen pancen panjenengan gadahi pemanggih sesuk Bratayuda Kurawa bakal kalah. Bratayuda tasih dangu, Bratayuda urung iso ditemtokke wancine besok kapan wiwit dinten samangke budidaya. Budidaya piye carane Kurawa iso menang mungsu para Pandhawa. Ateges benjang tumapaing perang ageng Bratayuda menika paduka Yai Prabu badhe ngukup kemenangan. Menawi Yai Prabu Duryudana menika ngukup kemenangan, Ngastina mboten wangsul dhateng pangaosipun para Pandhawa. Gedhang awuh pakel. Lho. Kok malah gedhang awuh pakel? Nuwun pamapunten. Kathah tiyang sepuh sing saya nyebataken omong gampang ning lakoni angel. Sampeyan ora dadi Duryudana. Mula sampeyan iso paring pangandikan kathah-kathah dhateng ing rayi. Ning menawi panjenengan kok Prabu ngraosaken manahipun Duryudana, panjenengan ngraosaken dados Nalindra Ngastina, tartemtu pangraos paduka kok Prabu mboten benten kalian ingkang kula raosaken. Mila dinten samangke kula mboten badhe uncat saking menapa ing sampun linantem dening ingkang rayipun Duryudana. Tegesipun kula tetep badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa. Menawi Yai Prabu badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa, nuwun mangapunten kula mboten tumut-tumut. Kula mboten melu-melu, menawi ngaten sampun cetha.
Paduka Kakang Prabu menika lair dedeple wonten negari Ngastina ning batin sampeyan ngemuli lan para Pandhawa mangriyen mangriyen sampun ngantos panjenengan darep gadahi panyokro boi ngantos mekaten nun sewu kula menika wong tuwa kula menika wong tuwa kula menika tinemu werda dening para Pandhawa kula menika tinemu werda dening para Sata Kurawa jejering wong tuwa kaya Baladewa menika pengajabipun amung kula nyumurupana dhateng kadang-kadang kula taruna Kurawa lan Pandhawa menika sami rukun yayi nadyan kula menika dados pengayomanipun para Kurawa ning sampun ngantos kula menika dipun banci ing Bansiladan dipun sebat ratu sing banci ing Bansiladan mboten kula mboten kepengin dipun sebat kados mekaten mila sak wayah-wayah sak wanci-wanci kula menika sowan dhateng negari Ngastina ingkang kula ajab namung setunggal Kurawa Rukuna lan para Pandhawa namung menika bab sanes mboten wonten yen Pandhawa rukun kanan para Pandhawa ateges broto yudha menika mboten badhe kasembadan Yai Prabu bakal nuwak pinten-pinten korban ing badhe dumawah wonten negari Ngastina kula trimenggale kawula ing mboten ngertos kentang kimuling lelakon pojok pleret ing kahanan kasempyok ing aradan perang ageng broto yudha wekasan kathah para ibu ingkang sami kelangan guru lakinipun kathah para bayi ingkang sami nangis krono kelangan tiang sepuhipun wonten ing perangan Broto Yudo menapa mboten ngenes nggih lajeng menawi kula menika tinemu werda kula menika ngajab rukuning para Pandhawa lan Kurawa menapa kula klentu menapa kula klentu upami kula menika dipun sebut klentu klentune nggon endi salahe nggon apa kula badhe nyuwun dawuh nggih mboten lepat lah menawi mboten lepat tegesipun menapa ing sampun laturaken menika leres nggih nanging kirang trep kalian manah kula kirang trepipun mapanipun wonten pundi panjenenganipun menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa Kakang Prabu menika sampun saga dados pengayoman negari Ngastina ning pendak-pendak kula ngajab pirembagan pejahipun para Pandhawa wongsal wangsul panjenengan boten matuk wongsal wangsul panjenengan boten gathuk kan rembag ingkang kula damel wonten negari Ngastina inggih dasar kula namung setunggal kula boten kepingin Kurawa lan Pandhawa menika sami regejegan sami adben tiyasa sami bentak sirah namung rebat kamulyan negari Ngastina namung berkais paduka Yayi Prabu menika gething keburu sengit kalian para Pandhawa kula nuwun sewu janjanipun kula tak nuwun mirsa Yayi Prabu menika anggenipun sengit kalian para Pandhawa menika dasaripun menapa cobi menawi dipun trusur saking inggil Paman Prabu Pandhu Dewayana sampun ngiklasaken negari menika kanthi tibaken dhateng Rama pun Paman Destarata tumuli luminta datang paduka Yayi Prabu upamiya Pandhawa menika kepareng nyuwun datang negari Ngastina kula kinten regejegan menika sampun tuwuh wingi-wingi nanging gandeng Pandhawa ikhlas Pandhawa lila ingkang jumeneng keprabun negari Ngastina menika paduka Yayi Prabu Duryudana tumunten Pandhawa mboten angucik keprabun amung enteni datang wahyaning mangsa kala dumawahi kodrat perang ageng Broto Yudha Jaya Binangun kula nuwun sewu lamit-lamit nggih menawi mboten kula pedhot pirembagan menika mangke mboten badhe wonten rampungipun karena paduka anak Prabu Duryudana cukeng anak Prabu Mandura adreng menika mangke menawi kula pitung mboten wonten kerampunganipun pamandaya kados undi saking panginten kula sedaya ingkang sami mapan wonten ing Datulaya menika dados pangrehipun anak Prabu Ngastina mila menapa ing dipun kersakaken Alindra Ngastina menika pantesipun para-para ing sami lenggah wonten ing Datulaya menika namung estu padha tumrap kula menika ingkang langkung sae. Mbuh hala, mbuh becik, mbuh bener, mbuh luput nek wis dikersake dening ratu nayaka-nayaka sing lenggah wonten mriki sedayanipun menika kedah mastuti sabda pangandikanipun Alindra. Ah, menawi kula mboten. Baladewa niku dipenemu dhewe-dhewe. Baladewa aja kon manut. Karo sapa-sapa? Wonten mriki kula menika beda karo sampeyan. Nek sampeyan kali Bapak Drona niku wujude patih, Bapak Drona niku pujangganing negara Ngastina. Ning Baladewa wonten iki daya. Aku kuwi ratu dudu nayaka. Ha nggih, mangkene yen sampun duka rumiyen. Sampun duka rumiyen sareh menika tasih sonten. Sampun ngantos duka rumiyen kula menika namung mernahaken. Kedahipun sedaya ingkang mapan wonten negari Ngastina menika manut dhateng pangrayipun Alindra Ngastina. Menawi Paman Hadi badhe manut dhateng pangrayipun Yai Prabu Duryudana monggo. Monggo sampeyan niku patih.
Ning upama wonten perembugan menika ngrembug perkara patine para Pandhawa. Kula wis matur wong sawangsul, kula ora melu-melu. Kula ora bakal cawe-cawe. Kula mah diarani wong sing banji ning Banjiladan. Kula mah diarani wong sing abot sisih. Kula ngaboti para Sata Kurawa dirasani dening para Pandhawa. Semulo nek nganti kula ngaboti para Pandhawa. Terus kewajibaning bola dewa wonten jagat menika pripun? Kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan nganten kemawon. Saya suwe kak saya angel. Sampeyan ngaten kemawon, nggir, mboten dawuh. Ingkang mboten purun rembakan perkawis pecahipun para Pandhawa dipun caosi kamardikan. Dipun caosi kamardikan. Mergi anak Prabu Baladewa menika ugi nggadahi hak supados mboten tumut pirembagan madaning Datuloyo. Ngoten paman. Nggih. Oh Prabu, wonten dawuh. Naik ngaten kula Prabu, kula atur kendel sawetawis. Kula badhe ngrembag pecahipun para Pandhawa. Lah, naik ngaten tegesipun upami mangke menika badhe wonten tumindak utawi bab-bab ing badhe dados srana pecahipun para Pandhawa, kula mboten tumut-tumut. Mergi kula moh yang disebut orang mangan nangkane kok gabul pulute menika kula mboten kepengin. Ih, kula semanggaken. Katuran lenggah ing langkung sekeca. Kula badhe midhangetaken para-para ingkang sami badhe munjuk atur lan para-para ingkang sami saged tuwin sagah damel srana pejahipun para Pandhawa, kula tak weruh pripun carane, kula tak krungu kaya ngapa sing arep ditindakake dening para Sata Kurawa lan Nyai Prabu Duryudana. Kula Prabu Kendel. Ih. Paman nganten dawuh. Miturut paman, ini pejahipun para Pandhawa menika kados pundi? Ah, kalau wau kula menika sampun beto srana saking ploso jenar. Pejahipun para Pandhawa menika menawi cara kula dipun kendelaken kemawon mbincang menawi sepuh pejah piyambak nggih. Dipati, pripun? Kula niku lek ngrungokke tenanan lho Dipati, kok sampean lek omong kok gleceh sapinae dhewe. Kakang Duna, pripun? Kula niki nganti kentek anakal. Pendak-pendak diaturi sawanane negara Ngastina diajab mikir patine Pandhawa. Monggo sampeyan nggih wis ngerti dhewe. Nggih. Wong salwangsul kula ngaturaken srana patine para Pandhawa menika, kula nuwun sewu, ora tau kelakon, ora tau isa kasembadan. Conto marang Mbah Makaping-kaping Werkudara, kula racun, kula bandoli watu, kula cemplunge wonten ing sumur upas. Mboten pikantuk pedalaning pejah nanging malah pikantuk kanugrahan tirta rasa kundha. Sampeyan yo eling. Eling. Bratasena kula larapaken wonten ing Wana Marta menika papan gawat liwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mulih mung kariyaran. Mesthine Bratasena mati dipangan berkasaan dipangan jim setan. Ning nyatane pripun? Bratasena ora mati malah entuk negara Ngendraprasta. Bola bali kula nglakoni kaya ngoten iku ora tau kelakon. Kakang Durna ya kelingan. Nggih. Dek jaman sampeyan di dakwa, sampeyan diarani dening anak Prabu Duryudana. Bile sampeyan kudu iso gawe srana patining Bratasena. Nganti mangken munggah Gunung Candramuka alas Tik Brasara. Ning nyatane Bratasena ora mati, malah entuk kayugung susuhe angin. Nggih. Terus mang dawi nyemplung segara. Umumnya wong nyemplung segara niku mesti mati. Mati, pangan iwak cucut. Nggih. Ning nyatane ya ora mati. Malah entuk tirta pawitra mahning suci. Pripun to? Pandhawa menika luput senjata tawa. Dikrenah cintrakane malah entuk kanugrahan, dikrenah patine malah entuk kanugrahan. Kula niku nganti kentekan akal. Saben dina kula menika ora iso turu. Saben wonten ing patenggan ketoke mlumah ning mingkethap kedhip gagas pripun carane mateni para Pandhawa. Ah, nahi cara kula kok gampang. Lho. Sampeyan ampun kepenak ngendika kaya ngoten. Mboten kepenak ning niku nyata. Mateni para Pandhawa menika kula nuwun sewu. Dintose gase telas menika mati piyambak. Ora ana pendhita tak jegal. Mangkelake, Pak. Dirungokke tenanan kok omongane dleweran sak pinake dhewe. Menika ngaten dhewe, Pak. Lah, rak ngoten. Sampeyan nek pun ngendika kaya ngoten iku mesti serius. Serius. Ora kena disewawa. Nggih. Napa? Disewawa. Nggih. Pripun carane mateni para Pandhawa? Ngger. Anak angger. Wonten dawuh Bapa Durna.
Estripun pejahipun para Pandhawa menika janjanipun sareng kula taliti kula utatik wonten ing pertapan Sukalima miturut buku 1001 malam. Ingin tansah kula bikak. Nggih. Patine Pandhawa kok buku 1001 malam. Sama namon-namon menang mawon dewe. Nggih, nggih. Sareng kula utatik jroning manah. Salebeting manah kula kula glejah, kula gelar, kula gulung. Kula pantra-pantra. Nyah apa? Urung tekan gone kok nyah. Sinten asa tama? Nek ra dipakani dedak ra ngonten iki bocah. Sareng kula utatik jebul pinanggipun Pandhawa menika ta apa ta sebabe kok ora iso tekan ing pati? Sebabe napa? Amargi Pandhawa menika ditunggoni piyayi loro sing digdaya. Ngaten nggih, nggih. Piyayi loro sing digdaya. Pinunjuling apa-apa mbro jeling akrep. Malah piyayi loro menika kula nuwun sewu mboten wujuding titah swantah, nanging wujuding dewa ingkang ijo wantah. Dewa ingkang ijo wantah. Sinten Kakang Durna? Lho, sampeyan kudune wis luwe pengalaman lho Dipati. Pandhawa wonten pundi-pundi papan menika mboten nate pisah kaliyan ingkang nami Prabu Sri Bathara Kresna. Mangriyin. Mboten nggih, mboten, mboten. Mboten ngrembak sinuwun Brawati mboten namung menika kinarya pawadan sampun ngantos duka. Ning andine enggal adiku Kresna aja takon dosa. Ana pendhela tak ula-ula dawa. Sampun dawa kok, Nger. Mboten sadi ula-ula. Niki won mlakum. Saben enjing. Sanika sampun nglawer to, Mas. Nenek nganti bebeda adiku kula aja takon dosa. Menika namung contoh, sampun contoh. Ing nenggani menika inggih Prabu Sri Bathara Kresna, Ratu Indrawati. Menika sampun sami pirsa bilih Ratu Indrawati menika titis ing Sanghyang Bathara Wisnu. Wisnu, Wisnu nggih. Dene ingkang angka kalih inggih menika pun Semar Badranaya. Lho, Semar niku napa wong digdaya? Oh, sampean aja nganggep Semar niku wong cepete, Dipati. Ampun ngantos ngambuh Semar niku wong sepele. Semar niku sampun nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Semar niku dianggep pusaka ingkang bisa kandha, jimat sing bisa ngucap. Sapa ta sing ora kepengin cedhak karo Semar Badranaya? Satriya kemawon kepengin cedhak karo Semar supaya teguh timbul yuwana uripe. Lho. Pirang-pirang. Sing jeneng nayakaning raja kepengin cedhak karo Semar supaya ndang munggah pangkate, ndang oke undaan bayar. Nggih. Sing jeneng Wiyaga cedhak karo Semar. Supaya ndang tetep laris gone nabuh. Dinggo niket supaya kita bagus raine. Pasuryan, Wiyaga kok Pasuryan. Rai. Nggih. Dedapurane. Oh nggih. Jan sia-sia ta. Kajenge, kajenge ben. Heeh. Yen waranggana kepengen cedhak karo Semar mesti ngaturake pupur. Karo Semar terus di Jopa Japu, saben dipupurke ana ngraine waranggana, mesti ketok ayu lan iso ngresepake bekasan oke sing padha tresna. Terus mula waranggana saiki padha duwe pan. Napa? Pan. Fan, fan. Utawa komunitas pecinta waranggana. Nggih. Niku mergo Semar. Oh, ngaten. Nggih, mergo Semar. Nggih nggih nggih. Mula Semar niku aja dianggep wong loro saudon telu saurupan. Semar niku pancen wong pinter, Semar niku pancen wong digdaya, Semar niku pancen wong sapa sing didedahi karo Semar. Sing lali tumuli dadi eling, sing ala tumuli dadi becik, sing bengkong tumuli dadi jejeg. Oh. Nggih. Mula sing do bengkong-bengkong nyedhak Semar. Men supaya jejeg. Nggih. Pakartine mekaten mekaten Kakang Dulur. Mulane kepengin mateni karo para Pandhawa menika kula nuwun sewu dipun jongko percayipun wulu cumbune. Oh, wulu cumbune Pandhawa menika Semar Badranaya menika. Mila, Ger. Menawi paduka anak Prabu badhe mejahi para Pandhawa kedah saged nyingkiraken pamong, pamong tanah Jawi utawi pamonging para Pandhawa. Inggih menika pun Senar Semar. Kesusu kaya Dipate. Senar niku jengge mancing sampean. Semar Badranaya kudu disingkirake saka lumahing bumi kuraping langit. Nek Semar tekaning pati, nek Semar sirna marga layu. Nggih. Niku Pandhawa bakal apes jurite kok iso ngoten. Pandhawa sedih. Pandhawa sedih atine.
langkung-langkung Janaka. Janaka niku nek kali Semar tresno ning ngukuri karo kadange dhewe. Mula sok Kakang Semar, ngaten ta? Nggih. Kakang Batrana ya ngateni karo Dewate. Nggih. Nggih kula ngertos. Nek nganti Semar mati, Janaka sedih. Janaka sedih, wong sedih iki kembange mesti bakal lara. Wong lara iki kembange mati. Nek Janaka mati, Pandhawa ora duwe kekuatan. Pandhawa ora duwe kekuatan. Tegesipun Pandhawa bakal saya ringkih gampang ngene mateni para Pandhawa. Mangke riyin sampean salah. Kok salah nggih napa? Pandhawa niku kekuatane ora teng Janaka. Ya pancen Janaka niku lebu kekuatane Pandhawa ning ana sing luwih sentosa. Sapa? Sapa? Werkudara. Werkudara ngerti adine mati mergo kelangan Semar. Werkudara sedih. Werkudara sedih. Terus ora duwe kekuatan. Terus kedunungan kencokan penyakit lara kuning. Oh. Nggih. Pes. Weh. Darah tinggi. Nggih, nggih, nggih. Sesek. Ah, nggih. Kalih kram. Oh. Niku termasuk penyakit sing untel-untelan. Nggih. Ah. Werkudara kena penyakit kaya ngoten niku terus mati. Werkudara mati, Puntadewa sedih. Puntadewa kena diabetes. Diabetes kok diabetes? Diabetes. Nggih, nggih. Puntadewa kena diabetes terus saya kuru, Puntadewa saya lemes. Puntadewa mati, nek kula sedewa ora ana kekuatan apa-apa. Wong loro niku ora di kekuatan apa-apa, ora di kadidayan apa-apa. Puntadewa dicandha walur jebles ke sirahe dituku, Mbah. Oh. Mesti bakal tekan ing pati. Janaka mati, Werkudara mati, Puntadewa mati, Kembar mati, ateges Pandhawa wis mboten nanten. Lho. Menapa mboten moncer? Nggih. Pandhawa mati anak Prabu Duryodana langgeng, langgeng. Anggenipun dados nalindra wonten negari Ngastina, mboten wonten ing nyarusiku, mboten wonten ing kembare bebeda dhateng anak Prabu Duryodana. Baduna. Wonten dawuh. Nadyan ngendikanipun Bapa Durna menika kados dene lari. Nanging tumrap kula sampun damel pepadang. Nah, samangke lajeng kepanipun Paduka? Dinten samangke kula cocok kula matuk menawi jeneng andika Bapa Durna paring pangandikan menawi badhe mejahi para Pandhawa kedah mejahi Semar Langkung biyen. Mengaten, Ger? Menawi ngaten dinten mangke kula tetepaken Semar kudu mati. Semar kudu sirna. Pripun carane Semar kudu ngatang-atang dadi batang. Ngandel ora. Aku wis krasa kok. Anggere aku omong kake iki menggo kesempatane do micek ya ta. Apa romasang aku ora iso nitik kaya ngono kuwi. Sapa? Kurawa. Barang wis jeneng lagi tingat-tinguk. Wis jajali kaya ngono kuwi. Pripun Dek Paten napa mboten sesek? Nggih. Mula kula cocok ajeng sak madya wae kaya ngelih ya sakaremu ora ya sakaremu. Ajeng kula jarne. Nggih, nggih. Mboten kados menapa nggih. Arang ya, mula sing jeneng rembugan niku digatekke mergo dramatik wonten ing pekeliran menika gumantung wonten anggenipun sami Mas Paosaken. Nah. Nek nganti luput ngono niku dadi ora krasa. Lah nggih. Luput kok kon krasa. Nek ora dielekke luput lho. Ah. Menika sok nekat. Nggih. Ah. Kok ngono kok gleleng ora jama-jama. Perang selera tau ucul. Perang selera sine meng anduke go ngalor ngidul. Nggih. Bawaduna. Mboten dawuh. Mboten ngrembak rangsel. Ah nggih, nggih. Tetep kedah Semar tekani. Ah, Semar kudu dipateni nggih mawon. Ah, ngenten iki nak. Ah, wis gak turu meneh. Jagat wasaning butur wayap tur jagat pati Indra Jala Dewa. Yai. Wonten paring adau. Nadyan kula menika kendel mboten tumun pirembagan nanging dangu sangsaning dangu. Dangu-dangu manah kula menika mboten sekeca. Manah kula mboten jenak. Mboten jenakipun mapan wonten ing pundi.
Krono sareng kula midhangetaken sabdanipun Begawan Durunanggenipun paring dawuh, yen to kepengin mateni para Pandhawa kudu mateni Semar. Kula nuwun sewu, sakniki kula tak takon. Lereking pirembakan madaning Datulana Gorong Sutina menika kala wau nembak patine Pandhawa. Lah kok tekan kono-kono, wong ora luput, wong ora kleru bakal arep diajab patine menika, kula nuwun sewu. Weh, ladal. Mrai ngaten cetha, pancen kepara saestu yen to Ngastina menika kedung-kedunge wong jahat. Ngastina menika kedung-kedunge wong elek. Ngastina menika kedung-kedunge wong culika. Nadyan kata para nayaka Punggawa nanging jebol jireh getih wedi mati ora wani adu arep. Anane mung limpe saka mburi. Yayi, lho wonten paring adau. Menawi Prabu saestu badhe mejahi para Pandhawa sak menika kula gadhah atur ingkang sak mangke mugi kepareng nggalih. Samun ngantos paduka menika pados rana ingkang culika mejahi para Pandhawa. Menawi paduka menika wantun kalian para Pandhawa, pejahing para Pandhawa menika monggo dipun tantang. Ditantang nyododo ndidodo, tangkep jojo kantaran bau. Aja mireh setemah maras, sabab bakal nyumurupi muntrating marus. Neng nganti paduka Prabu Drona menika mejahi para Pandhawa kanthi sarana licik, menapa mboten lingsem disenggo ratu Ngastina menika wong wadon pepinjungan sing ora wani adu arep karo para Pandhawa. Sakranjang koplak ngendika sampean. Mboten ajeng kula agem. Dadan pripun carane mbuh ala, mbuh becik, mbuh licik, mbuh ora. Ning tetep Duryudana badhe pados rana mejahipun para Pandhawa, nadyan kudu nganggo patine Semar. Menika ingkang kula ajab, kula mboten badhe mangu-mangu dhateng kekayuan kula. Oh ngaten. Nggih. Menawi kula mekaten nadyan sawetawis ing ora mapan wonten negari Ngastina, kula kadhawan supados kendel mboten tumut pirembagan. Ning jebul nyatanipun kula raos-raosaken kok manah kula mboten kepenak. Manah kula mboten jenak. Dipun sekencakan dengan bisa sampai perembagan, kulo nyuwun pamit, kulo wangsul datang negari Manduro, kulo semanggakan, kulo caosi kamardikan, lenggah wonten meriki prayogi, kuntur iki mboten dados menapa iki, matur sembah nuwun, kelilang ana kulo nyuwun pamit, madhal pasrah, kulo wangsul datang negari Manduro, Yayi. Tunares Swara Kresna kalangkung ngung kalangkung tresnaniro marang diabanon jinawi wah kok saben-saben pendak-pendakku ditimbali dening Prabu Duryudana.
mongko rasane nganti aku selak kepengin nyumurupi ento Yayi Prabu Drudra kuwi rembug perkara negara. Perkara kedhaton negara Ngastina. Lah kok ora lida ujare wong daplok pendhak-pendhak aku sowan sing diajab amung patine para Pandhawa, patine para Pandhawa. Mongko sak gedhakan iki lha kok dadi ora mung Pandhawa sing dirasani cintrakaning dening Yayi Prabu Drudra nanging malah kepara wong sing ora ngerti marang kendhang iki mrene lakon. Wong sing ora ngerteni sarta wong ora pro marang kasunyatan teko diajab padine Kakang Semar Badranaya. Walah dalah. Monggo ancasku pengin bali marang Praja Mandura nanging bareng aku krungu yen to Kakang Semar diajab padine. Pola aja takon tak kandhake Kakang Nayantaka para satra. Nyatane gonjang seret winangun Banjar Dawa kinemulane jeming Karang Kitri nalika semanten sinten ingkang lenggah madani Karang Pradesan ingkang katingal asri ijeming gegodhongan kembang-kembang kinembung miwah kapireng swaraning pancuran kumricik dawahing tebing satemadadya sarana
ilan-ilaning sawah Tegal yang aren-aren menikahi menastan karangka dempel yuk lampi sireng sinten yang legamat dan yang padukan karangka dempel menikoto warnane abdining poro Pandowo pono kawaning madu koro nomo kira Semar Badranaya yono yontoko dudo manang unung jurudyah punto prasonto bujo gati saron sari ya sang ismoyo dari satu lenggama daring pendapi sini bosan garing poro putro kilurah nolo garing kilurah nolo petro kilurah nolo bagung bus kebarang sumewo ngersaning kiai noyontoko dupi melat suani pun putro tetigo dan dia guragapani ngali kilurah Semar Badranaya sigra arsa nguruk meng doyo mangunu pangudas maraning drio kilurah Semaring yang direng kabah baring lisan cekat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra dan jangan dan jangan ai blek kekuk kekuk kek sak dulito mel mel
Nolo garing dalem bapak. Petro wonten dawuh mo. Bagong piye mer karo ndaraan bapak kok lenyeluk kok mengmir kulino e. Ayo niki aja marmir-marmir mesake bapak. Anane kowe tak timbali ngadep iki janjane arep tak jak rembugan. Bab sing wigati nolo garing. Rembugan apa, Pak? Kaya penting banget. Wong biasane bapak niku nek medal sik niku terus titi tunduk kakating areng trisundi winayang jati. Ngene ya. Sak teruse terus mengko tembang pocong terus Sekarpital kentruwo membo petekan. Sekarpito kok kedulun wedan. Ha ora apal ya, Tru. Ha iya. Kok dadak nganggo rembug wigati barang ajeng rembug nopo, Pak? Nolo garing Petro lan Bagong kowe tak kandhani ya, Dole. Nek sejatine bapak kuwi arep bangun desa. Weh. Bangun desa. Weh. Bangun desa. Weh, diganti meneh lakone. Diganti pito, Gong? Kok beda karo sing wingi-wingi? Bangun desa iki dinaiki laon apa-apa wis iso, lek rasah. Dadak ribet. Ngono lho, bapak iki kersane arep bangun desa. Bangun desa karang kadempel. Supaya kawulane luwih becik, luwih rukun, luwih tentrem. Bangun desa neng kene sing tak arepake ora kok aku bangun gedung sing magrung-magrung kuwi ora. Ning aku pengen bangun kamanunggalaning para kawula tetep rukun marsinamatan daya dinayan. Tunggal cipta rasa lan karsane. Wah, ngaten to, Pak. Iya. Ning saksuwene aku duwe gagasan niki kok ana pralampita. Sing rasane kok ora ngepenake pikir. Pralampita napa, Pak? Pendak-pendak aku krungu kentrongan. Lah kok dadi atiku kumesar. Mongko barengi swara kentongan mau mesti ana rijal ingkang munyo ing kidul kulon. Mongko pralampitane kuwi ya bab sing ora apik. Ning kabeh mau tak gawe tentrem merga tumrap aku nek pancen penjangkaku iki diudaneni dening dewa, dewa mesti matedhakake pacoban. Lah, pacoban mau mung aku iso ngliwati apa ora tegese iso nampa apa ora. Nek ora iso nampa tegese gegayuhanku bakal gagar wigar tenan tuk karya. Ning nek iso nampa, pacoban mau dadi kanugrahan. Gegayuhanku bisa kasembadan, Dole. Oh nggih. Menawi kersanipun bapak ngaten namung sendika dederek kula kadhawan menapa kula mboten badhe selak. Semanten ugi kula kadhawan mlampahing tebih beto barang ingkang awrat kula mboten badhe selak, Pak. Semanten ugi ingkang putra wragil pun Bagong nadyan kula kadhawan supados nedha ingkang kathah saha ngunjuk ingkang sakelangkung tuwa kula mboten badhe selak, Pak. Wong kok senengane menggon pangan to, Gong? Nyambut gawe sik. Mulai nyambut gawe entuk pangan dirasake. Tetes sing kringet kuwi arep mung setitik entuk-entukane sithik. Ning nek dirasake tenanan wah malah dagingi malah iso marai sehat. Arep entuk-entukane akeh nek ora dagingi wis percuma. Ngono ya, Tru? Heeh. Mula apa sing dikersake bapak iki dhewe mingkari manut. Didhawuhi apa-apa manut. Supaya penjangane bapak kasembadan. Ya mung sing prangitno ngati-ati mergo bapak wis paring dawuh entuk sasmita sing ora apik, sing ora becik. Kowe karo aku kudu tanggap sasmita. Nek ana bab-bab sing arep ganggu gawe karo bapak, kowe karo aku kudu wajib mbelani karo bapak. Mestine ngono to. Ha iya. Mergo bapak iki tumpuan harapanku. Ha iya. Bapak iki wong tuwa sing tak sembah-sembah. Heeh. Mula nek nganti bapak iki engko gegayuhane eneng sing ganggu, wis. Ora ujar ora kaul. Rawe-rawe antas malang-malang bakal tak putung. Ha iya, wajib kaya ngono kuwi. Ing
berkat lampahing roto tanpan toro prapteng suku ningar geram kang tumingal ong ong geram kang tumingal dendeng saingko projo ong dereng ngantos parip suramain balwat sono kasaru praptani ngenalin dering manduro prabu belut wingem bletek betek kakang Semar aku ingin prabu ojo kaget kakang Mayontoko. Narapati tuwinares swara kresna karangkung tresnanira marang Dyah Panon ong ong marang Dyah Panon sinawi ong sinuwun mandura winantu ing karaharjan rawuhipun yo Kakang Semar tansah pinaning-aning kawidadan ning sami kula pramtaku aku ngaturake salam taklimku katur marang kersaning Kakang Nayantaka nggih kula tampi Den Ndara Baladewa bekti kula katur nggih Den yo nula garing tak tampa Ndara Baladewa bekti kula katur nggih Ndara yo Petruk tak tampa Ndara Baladewa bekti kula katur yo yo Gong ora disauri dhewe ora wong edan pendak-pendak Bagong mesti gawe kisruh. Kowe ngaturke bekti apa ora? Nggih. Tak tampa. Ora urung ya ditampa kok. Sampeyan maringi pangestu mboten? Ora. Oh, edan iki. Ora bakal maring pangestu karo kowe wong ngaturke bekti karo aku ya sembrono kok. Nggih, Pon. Sinuwun mandula ngaturaken bekti kula konjuk. Ya tak tampa pangestuku tamanono. Nggih, kula tampi andadosaken bingah raos sing manah kula. Ajeng konjuk kula apa, Den? Lho. Apa iki arep nyuga Baladewa iki cukup uripmu piye? Wah, kalung kula loro. Waduh. Niki lho mangsa mang to. Lho, ra kaya penyanyi rap. Penyanyi apa? Rap. Dadi penyanyi tikus. Rap iki bahasa Inggrisnya tikus ya. Wonten apa, Gus? Semar. Kula wonten dawuh. Pramtaku ning Karang Kadempel iki bakal ngabarake kabar sing ora becik. Kabar sing ora becik pripun? Ngerti yo. Aku mau tinimbalan dengan Prabu Duryudana. Jroning perembakan ning madaning negara Ngastina mau sing dirembuk tanandha kejamung matine para Pandhawa. Mula aku trimo ora melu-melu perkara. Rembukan ning negara Ngastina mau. Nggih. Mergo aku sak temene ora gathuk, aku ora mathuk yen to para Kurawa tansah ngajab patine para Pandhawa. Nggih lajeng. Lah kok suwe-suwe meremen rembuke para pinisepuh negara Ngastina. Yen to mateni Pandhawa kuwi gampang lakone ning kudu iso mateni Semar. Lah pripun niku hubungane napa ale kula? Kula ora ana sambung rapete kali para Pandhawa. Dianggep yen to Semar kuwi pamomong, pamomonging para Pandhawa. Ingkang dadekake Pandhawa kuwi timbul lahir lan batine. Tegese ora iso dikrenah patine.
ora iso digawe cintraka uripe. Lajeng mula nalika semono tumuli aku lunga saka negara ing Ngastina, metu saka Datul ing negara ing Ngastina. Barang aku tekan alun-alun tak pikir-pikir entuk aku bali marang negara Mandura. Mesthi kowe bakal diancam pati ning bareng Soto Kurawa, monggo kowe ora tata-tata kowe ora ngerti entuk diancam pati ning Kurawa. Mula aku terus mlayu mrene iki. Ing wigati aku ngabarke sarta ngabari marang kowe yen to kowe bakal diancam patine dening Kurawa. Mbah aku dhewe ora ngerti lha kok dadi Semar barang diluputake kuwi karepe piye aku dhewe ora dong. Nggih. Lah terus mula kowe tata-tata Semar yen sak mangsa-mangsa iki mengko Kurawa tekan kene mangsa borong sing wigati aku wis ngabari karo kowe. Nggih, matur nuwun Ndara, matur nuwun. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng prapteng sukuning arga ram kang tumingal hum dereng ngantos paripusami Balwarsana kasarup praptaning Raden Antasena Raden Gatotkaca tuwin Raden Antaraja dumrejog tanpa laraban. Carian putra lamun kawekasan ya kasan ngeni moyo wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto aku sing teko kek Ndara Antasena ya Ndara Gatotkaca wilujeng den ya Siwa Semar slamet tekaku Ndara Antaraja wilujeng ya Siwana Yantaka slamet tekaku. Wah, Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Garing tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Gus. Ya, garing tak tampa. Ndara Antaraja bekti kula nggih, Den. Ya, garing tak tampa. Ndara Antasena bekti kula, ya terus tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya terus tak tampa. Ndara Antaraja bekti kula, ya terus tak tampa. Mbak Geke kok. Ndara Antasena. Hus. Antasena, Antasena. Kula ngaturaken bekti nggih? Ya, Gong tak tampa caidan. Nah. Aku ya omong ya ngawur. Ndara Gatotkaca bekti kula? Ya, Bagong tak tampa. Ndara Antaraja bekti kula nggih, Den? Ya, Bagong tak tampa. Pripun enten napa niki kok ding gruduk tekan karang kadempel? Kek. Aku nampa sasmita. Aku nampa dawing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar. Sabab miturut sasmita ingkang dak tampa, jare Kakek Semar bakal duwe gawe, ya bener apa ora, Kek? Pripun to digawe napa? Kula niku ora digawe napa-napa, Kakek aja goro. Arep Antasena tak anggap wong ora ngerti tata krama, wong ora ngerti unggah-ungguh, ning aku iso maca karo legetane penggali Kakek Semar. Padha karo sasmita sing wis tak tampa mula kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo kakene Semar. Kakang Gatotkaca semono, Kakang Antaraja semono uga. Apa sing dadi bot repote Kakek Semar, aku bakal sak biantu. Wah. Kula niku gumun karo sampean.
piyai nom kok lanti ping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuna sapa sing kula jongko. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampean ajeng bantu karo Semar ning. Kula nuwun sewu, gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho. Sapa sing ancam patimu? Mboten sanes para sata Kurawa. Lalu putih kakene Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput ora kleru mesti bibidana mesti ajeng dipateni. Niku pambekaning sata Kurawa. Mula nek sampean ajeng bantu kalih kula, kula manut mang bantu kula ya gelem. Sabiyantune sampean sing matur kalih kula njaluk dibiyantu, Kurawa aja nganti mlebu sabet sapa negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo kasar niku kula pasrahe karo sampean. Lah. Nek ming Pak Dipat niku para Soto Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawe karo Kakeni Semar nggone bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Raja Kakang Turjing bakal nerenggalangi para Soto Kurawa. Nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki. Mang petuke sak jawiring rangkah Karang Kadempel. Mengki nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesempyok ing aradan. Jalu pamit yo kek ngatos-atos Kakang Semar nyuwun pamit. Ndara Garko sing ngatos-atos. Siwono yo untuk aku nyuwun pamit. Ndara Antarjo ngatos-atos sampun kados lari alit nggih, Den. Kepapak bawatnya bentar, bawatnya bentar. Kepapaknya mungguin ngaloko. Ono senoy, Pak D. Surtayu ya. Lakon yang Karang Kadempel. Sowan kakene Semar, Pak D, ya ming kepengin tetinjo marang kanan Karang Kadempel. Lah kok dadi soto Kurawa dambyak-dambyak. Lakune arene ndi, Pak D? Pancen nedya bakal ana ing Karang Kadempel, wigatine ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Yen no para soto Kurawa kinen boyong Semar Badranaya. Upama to Semar ora gelem diboyong marang negara Ngastina, Semar bakal dibondo tangane krincung sikile. Iwo dene isih bondo Semar bakal disampurnake terus bakal dipateni dening Kurawa Antasena. Ing tan Semar pamoring sukma sukma sinukma ya winayo wing asepi
sumimpen tolong ing kalbu pambukaning warana. Oh. Semar ora kleru ora ruput kok dijongko patine. Antasena sing ora entuk, Pakde. Lho. Kaya palangi karping para soto Kurawa pancen kepara nyata. Yen ngono, aku kudu sing nyingkirke Antasena. Yen aku iso nyingkirke Antasena, kelakon ketemu karo Semar. Ayo, gage. Yen pancen kowe iso nyingkirke Antasena, singkirno. Ning sisip sembile kurang-kurang bejane. Aja takon dosa, babati gaman wak gulungi gendiramu gene marganing patimu Singolena Prapting Lalis Pak Disurtayu. Sedulur oh bapamu lho ora basa karo aku Gatholoco Siwakarta marmu gelem bali apa ora ora gelem bali lakon tak gembul ndasmu ah keparat ora nganggo tata krama karo wong greng oh bapamu mati dening aku panggau tayoni hai mati we. Thank you.
bisa ya dasar para nyoto lakon mati dening aku ayo panggau tak pas mati ya. Semar mboten ajeng lakon diboyong ten negara Ngastina sebab sing tunggu Semar ampuh-ampuh. Sing tunggu sapa? Antasena Gatotkaca Antarja. Kula semanggaken. Man mundur mawon. Kurawa kene mundur kabeh aja nganti ana korban. Ning nganti enten korban sampeyan kali kula sing ditutuh karo keluargane. Mundur mawon. Mundur man. Wang telu sing gelut iki mau sing tak paido ming kowe. Lho kok kula gelut kira ya sing gunake keterampilan. Gelut kok ming. Angger kowe di. Aduh. Kok kaya ming guyan to? Man, sampeyan ampun ngece. Mangrasake se Antarja. Sama nek nganti ora mlonyo awake. Ontor jane ku nek ngonteni kene nyembur. Nyembur nggih. Teng awak tiba niku upase kemranyas larane ora jamak. Mula sampean ampun ngawu gawar-ngawur nek ngarani kula mengethok-ethok diyak terus tiba di terus tiba niku. Ning le perang nganggo tenaga ora mung sak penake dhewe sampean ming tengok-tengok dawuh, tengok-tengok dawuh. Nek ming dawuh kok iso wae. Muga-muga temu ontor jadi raine men modar. Nesu ta wong genah kene iki ming genahke kok malah nesu rumangsa aku kok sarwa ora kepeneran sapa sing arep maju hi kecamplok man kecamplok dengurmu mulanya nonton wong ajeng maju pulang niku ulah celila celili ulah ngebabai dalan yang jadi capeng kok mana cetengok tengliku oh po Rene baik ajeng lo camplok peng pindu aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon sing jelas kula menang dulur Sembrono ndang to nek pancen maju maju ento Cina apa Pak Di kowe sing ngalake Cultayu heh kowe sing ngalake Cultayu hooh oh. Kalau tomarmu kalah kalah Jawa Kakang Garukaja. Aja to mong kala-kala Jawa. Kakang Antarja. Berarti we mong telu. Iya. Aku Kakang Garukaja, Kakang Antarja. Wedan. Ya wis penake. Munggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki ngrungokke tenanan kok ming etung-etung cacah, menseng ming sensus. Marahi mangkel tenan. Sapa sing arep maju meneh? Sapa sing arep cari muka? Wela. Wis nganggo salto barang. Napa, Cit? Cele capeng ngrimpet sarung suwek, Man. Tak salin sik. Iya. Sarunge sapa kuwi? Gegege gemlethek teng rika. Ndelok. Iki lho. Ana tulisane SNK.
iki nggonku sengkuni. Tak kampleng kowe. Nyi le man. Maju tenan. Mama maju tenan. Mumung-mumung suwe sapa? Antarjo Gatotkaca Antasena. Wah. Edan. Ampuh kabeh. Wani ora? Wah wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sesak sae, Man. Ketemu Antasena, Antasena kula pateni, ketemu Garkaca, Garkaca kula pateni, ketemu Antarjo, Antarjo kula pateni. Nek ketemu telu-telune kok kula sing mati. Pas ta? Wis gek menyang. Nun, gek menyang. Sumbar sik. Tumbar. Sumbar. Tumbar nggo ngeceri mripat niki. Ora emosi, Man. Niki lho serban lho, Man. Lho serban iki. Waduh, Pak Iraimu nek. Sik, Man, sik. Ngopo? Ana semut mampir ning mata bambangan ning uyuh. Ha iya. Peperih. Ha iya. Antasena. Gegatut kaca Antarjo. Pak D Citraksi. Dada sar ke poro nyata. Kok kowe menang karo Susur Tayu, menang karo Kekarto Marmo, menang karo Asatoma. Lulu lumrah. Neneng iki gembong-gembongnya Kurawa. Iki pen-pen. Tak ajar anggrek leru tak ajar kowe. Iki pen pentrolane Kurawa. Wis tau mama mateni kucing telu. Jin, nun mbok gek mangkat jelih aku weruh lek ngomong. Wong nantang kok dipenging. Maju Pak Di. Njaluk mati cara piye? Kokos nul khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kebruk istilahmu modar kowe. Kowe dian. Karo wong tua kok ora sopan. Sisirae wong tua dikepruki. Tambah srai Kakang Garu Koco, Kakang Garu Koco wis sagu, nugel, gulumu puntir. Sirahmu tugel. Mati dening aku. Edian sumbare medeni kabeh. Terus tontor jenek ketemu aku areng apa? Sembur mlonyo awakmu bathik. Edian. Ururung dibubuti wis dikae mlonyo. Aja maju, Jen. Antasena, antar. Syukur. Syukur. Wong kon maju ket mau kon dadak cerewet bae. Watuk kowe syukur. Antarjo, Gegatotkaca, Antasena. Aja maju mbok siji. Maju bareng legane katiku tinggal lunga dadi kowe. Asu. Mangkel aku. Lek ngenteni iki tenanan bareng nantang kok minggat. Ngalah. Awe gumun karo Kurawa ya. Lumangsaku ya kadang kala sok gawe seneng. Kadang kala sok gawe mangkel. Lek aku arep menyikapi iki kepiye? Nganti bingung. Ya. Kae malah indak indi Pak Ditraksi mau nanti neng kana nantang kok saja iya ya kondek kan ini tuntangnya Pak Mbah Cit nanti we Satrio kok ndekem neng kandang pitik ki ngapa? Ngapa? Maksude? Oh, kon meneng. Nek kon meneng ki le ngono pisan bae. Kakak
kami sosorong. Lar maju ora golek-golek mungsuhmu. Omong nek kuku kula. Omong nek kula mah masuk angin. Oh ngawake kowe kemringet kok masuk angin. Gejala usus buntu. Ora ana apa-apa kok gejala usus buntu ki apa ta kowe? Ajeng operasi. Apa? Ajeng orasi. Orasi sing dibelek lho. Operasi. Orasi dengkulmu mlocot. Iki rasane wis kelangan lho, Cit. Iki rasane wis kaya ora perang lho. Saking kesu ben. Kon kajenge atas kabeh aja. Es ben luweh. Ora maju tenan. Ayo Kurawa sapa sing ketok? Tutuki karo Antasena. Wonten Kakang Semar, wonten dawuh. Aku kok ora iso mitung nganggo narar sing ganep. Keparangipun. Monggo janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa. Upama Pandhawa kuwi dipateni, yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa. Lah kok dadi kowe ora ngerti kentang kuwi ning lakon kok ngerti-ngerti diajab patine karo para Sata Kurawa. Ora aku sih aku tak takon karo kowe. Kok kowe iki mesti nampa lelakon ngene piye to Semar? Lelakon iku adile mung kudu dilakoni. Mongko sing nggariske lelakon ning jagat iki para dewa. Apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan? Apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru? Apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa iki janjane perkarane apa? Mongko kowe ora ngerti. Lelakon iki ora ngerti kahanan iki. Kowe ora kudu mati mergo Pandhawa dijongko patine dening para Sata Kurawa. Mula tak jaluk kanthi banget Semar, kowe gugaton ning kayangan takono para dewa, kowe iki wong ora salah kok diluput iki karepe piye? Nek kula munggah teng kayangan sing tunggu karang kadempel sinten? Aku. Mengkene anak-anak kula do melu, ya Ben. Men do ngerti kahanane bapakne. Ngoten ya. Ha nggih kula mengkari manut. Kula nderek ngendika sampean lho. Nek kula kentakon karo Manikmaya adhi kula apa to sababe kula ora luput ora kleru kok dijongko patine. Kula tak takon. Nek pancen wangsulane ketemu nalar kula trima ning nek pancen niki kabeh digawe dening para dewa ajeng kula tanjeke salah kula apa luput kula apa karo Manikmaya. Bapak teng ngendi, Den? Semar teng ngendi to, Ro? Semar nang ndi? Boso. Anu Semar teng pundi e? Bapakmu Semar munggah. Loh, padahal bijine elek lho ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye? Munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan kersane Ndara Baladewa. Oh. Ha sebab e? Pancen bapakmu takon munggah ning kayangan takon gugat melan Baladewa. Eh bener apa ora? Loh, masalahe napa kok kon bener apa ora iki? Bapakmu ora ngerti apa-apa kok dijongko patine karo Sata Kurawa. Monggo nek nganti iki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja, mesti wae ora ana sing sonenggalangi kridane para Sata Kurawa. Nek ping kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsuh Kurawa? Bapakmu mesti mati. Ya to? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengin patine bapakmu iki janjane sapa? Kurawa apa liyane?
Mula bapakmu takut gugat ning kayangan. Nek pancen Bathara Guru iki engko modratake bapakmu pancen kudu dijongko patine, bapakmu takon ora trimo takon ngamuk ning kayangan. Weh, le. Are ngopo reng? Lho, anak mbarep e padake. Nek nganti bapak ana apa-apa, oh cilik loro gedhe tekan ing pancen ning kayangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu to. Mati maju, Gong. Arep nggo pancatan dasku to. Lah larmu gak nang kayangane bapak ora wis tau omong lho. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek 12. Gini to. Aisyah, kerah masalah. Kera. Aku nggak terus orang mancat sopo, ayo. Karena aku kari dewi neng dunia. Iki nggak ngopo. Kualat gue ratu ya. Rawani aku. Bujumu dundang. Bujumu dundang pancat meniso mencolot tekan kayangan. Mana ya? Ha-ha. Tariam. Wonten dawuh, Mas. Edian. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedak e. Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora. Wis, guys, Tru. Ya, ngusul bapak nek tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku kok ya nusul aja kuwi. Menang ya, ya, aku arep nang kayangan. Lamet iki nggo srana wae ya. Ora iso munggah to, Yem. Kersane ajeng pancat apa? Sirahmu. Niki senes sirah. Ha padha karo sirahmu. Gedene padha. Kuwi iso nek dinai wik. Sampai ada umpun gede apa di serang ada segudah pada sedang ada kok kaya kota ada wes rasa cewek wes kena rata ding lo nge wajian wah kok jeruk banget tau yang dalam beli 3 meter setengah dalam pun kebun ya cero tak susah cero. Kurang ajar ratu tinggal dolan sak penake dhewe. Wah muga-muga kelakon penjangkamu kek aku wis rampung nyingkirke Kurawa kek. Antasena Pati Bolo Dewa. Iya. Gosek. Sampeyan nang kene ngopo? Lho, aku nene sowan Kakang Semar. Lah saiki Kakek Semar endi? Anu apa jenenge? Aku ora weruh. Sampeyan mule rene bareng karo Kurawa to? Ora. Ayo ngaku. Ngaku sampeyan. Bareng karo Kurawa ya to? Ngerti aku temandang Renggalangi Kurawa mak gede Bolotiwa nyelingker liwat dalan liya terus ketemu karo Kakene Semar saiki Kakene Semar tok ringkes tok bondo tok krincung sikile tok bondo tangane ngaku ora Antasena kaya aja edan kaya aja edan aku ora ndeni apa-apa karo Kakene Semar nek ora ndeni apa-apa karo Kakene Semar kok sampean nyelingker saka mburi ora ana wong nyelingker wis ngaku ora. Kini orang aku keribian dari gerojokan gak kujut tadi tengis tangisan. Lu, senmu ada apa? Apa sampean perlu tak pekso ngaku? Cara mau pekso boleh tiap ya? Tak jotosi. Lu, ojedan gue. Ojedan. Apa itu harta jotosi biye? Mergo sampean dari jalanan ilangi kakek ini Semar dan pono kawan liane. Nah sampean orang gelem ngaku.
tak anggap sampean kongkonane Siwa Ngastina ngene bakal mboyong marang Semar Putranaya Antasena. Aja edan, aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Ya yes, nasibmu gong terus ora ono itu terus ganggu terus aku dibantu ya piye wong kene iki kekuatane terus terus oh bujeki kowe iya no gandulan iki wis yo ditangkap hop ah yo meneng wae lho ora obah lho. Mergo iki aku mung saka dayane lek ku mencolot ki nganti iso mabur niki. Nek kabutan wong kok ndak malah medun aku. Yo. Oh, aku melu ya, Tru. Nah, aku ora dijak, aku ora iso mbelani bapak. Kudu mbelani anak kok ora mbelani iki piye. Ha iya. Kowe carane tekan kayangan tok gantung ngene iki aku ora masalah. Yang penting aku iso tekan kayangan. Ha iya nek ora ngono ndak ora ramah. Heeh. Truk ngopo? Medun sik ya. Lah ngopo? Awe cenanangan kok. Cenanangan piye? Liwat papringan e. Sarungku kathokku keri ning papringan e, Truk. Delando aku wudu. Ora apa-apa ning dhuwur ketok e. Ora ketok apa? Ya ketok. Ndak sik gedhe. Ora ketok piye? Engko nek ngono tak sili sarung ora usah trewet. Ndak selak ketinggalan bapak. Oh ya. Oh, kakang pati dawa wonten timbalan sinuwun. Metuwon jaba. Merpekana papan lenggahing Bapa Durna lawan Asmana Mandra Kumara. Ingkang padha angrantu ana ing bangsal pengrawit. Aturna supaya tindak munggah ning Dadraya nuwun ngestaken dawuh kemarang sumire saking Pasewenan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kakang pati dawa. Oh,
Trapsilaniro ngaco makan astariro kale astaniro kale pisan yang nganti komagawe opronto yang nganti komagawe opronto Toro, wayap toro jagat koko Prabu iya ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumarang gini pun gandrung kanan anak kula inggih menapa ning gendang loro temon wis kagih jajal sawangen apa sira yayi ora mesake karo kahanane ing atase Lesmana Mandra kumara kuwi anak ratu kuwi putra Nalindra lah kok sandangane ting srembong kaya ngono mergo tresno orang kelakon sarto katresnane durung iso ditampa dening Endang Loro Temon wekasan kahanane kaya ngono kuwi Bapak Durna oh kula wonten maring adhawuh mesinipun Bapak Durna menika ngemotaken kananipun Lesmana ing atasipun putra Nalindra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika kawontenanipun kados pundi oh menika menawi dipun elekaken nesu kok nggih menika menawi dipun emotaken tumuli duka lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados-kados putra Nalindra ing negari Ngastina kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara oh niki wau pun ngententeke dhuwit ora karu-karuan apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarapati sing kira-kira Ngastina ora ana dituku
mongko lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tua kurang anggenipun momong dhateng putu kula Panaswana Mandrakumara. Mekaten bapa, iki nggih. Lesmana Mandrakumara, Atmajaku bocah bagus. Padha kanthi rajo sak praptanira Lesmana Mandrakumara. Nunamet pasang Kalimantabe. Tinebekna ing iladuni dumawaing tawang towang Siwa Siwa Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk. Wonten ngarsa maduka wa Siwa Kresna. Kresna sinayang manggelung. Jagat Dewa Bathara, iya iya nggih tak tampa. Pangestuning Windarawati tampanana. Kula pundi engko jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilaning ati kula. Inggih menika endang lara temon kulon praga. Endang lara temon kulon praga. Temon menika rak kulon praga. Kuwi Atmajaku, Atmajaku wanita Atmaja putri ingkang pewangi endang lara temon. Wah, piye? Kula nyuwun daup. Kula nyuwun daup wa. Karo sapa? Saontene. Oh, konjur sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Wak Mindarawati yen kowe pengen daup karo Endang Lara Temon. Kacarios Wandarawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Darawati naminipun Endang Lara Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumendang Lara Temon. Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wong nekat tok. Rung tau ketemu ya pokoke tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Lara Temon ajeng kula daup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmana? Wonten dawuh wa. Kaya jon jejering wirang karo Wakmu ing Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Lara Temon. Sing wigati Endang Lara Temon kuwi aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa mergo iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu nderekke karo Wakmu ing Mandura. Aku ing kajibah nglamarke Endang Lara Temon. Nek nganti Endang Lara Temon kok kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditambah ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya putu. Ditampa Endang Lara Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wo. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wenang tumraping Endang Lara Temon kuwi dudu awakmu Indrawati. Nggih. Ning Endang Lara Temon dhewe. Disronta sawetara, mengko anakku tak tandingi. Yen mancen anakku keduga sarta gelem ladeni, aku ora bakal wegah sarta ora bakal awel maring akat majaku kelawan sira Lesmana Mandrakumara. Nanging yen to
mengko anakku ora gelem ngladeni, kowe aja nganti lara atimu gedene, aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman Lesmana. Sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok. Mergi kula pun tau ngerti fotone ndang lara temon, ayune ora jamak. Mripate lindri-lindri. Nuwun sewu tutuke gendewa pinentang. Men sempal apa piye? Lambe kok gendewa pinentang. Lembeane merak kesimpir, rikmane nganti ules janges kaya grojokan. Mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen. Duh, aduh. Kula niku nek nyawang pasuryane ndang lara temen niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku ndang lara temen. Pun ping papat kula niki ngimpi ketemu ndang lara temen. Sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tenguk-tenguk wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundhak enten uwuhe ledang-ledang. Terus kula takoni, kowe sapa nduk? Ngaku nami ndang lara temon. Lah karepmu ngapa kok tekan kene? Niki teng impen lho, wo. Iya, iya. Kula meng cerita. Iya, iya. Kula kepengin suwita kalian Raden Lesmana Mandrakumara. Sakal kula candhak tangane. Kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan, terus kula tanting, "Nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe." Bareng ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Lara Temon. Endang Lara Temon, kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kae kabeh tak keke kowe, waton kowe dadi tekku. Endang lara temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun. Cetha nek Endang lara temon purun kalih kula boten sronto rasane ati boten kuat nyawang Endang lara temon kula gliandang wonten ing patenggan. Sak banjure, wah, isin kula ajeng ngomong. Ora popo. Iki neng kene piyai sepuh kabeh. Kula bapa ngendang lara temon kula tibake enten ing kasur babut. Bareng wonten lap ilang. Impen kula rampung, kula grayah-grayah tak kira Endang lara temon teng jejer kula, bareng kula grayahi kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak, kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik, tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mleh. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi rung tutup niku bantale diwalek iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu Endang lara temon pun ganti wedoang. Ketemu sapa? Bakule mi ayam. Sirsirane Bapak Durna. Hus. Ora sok kaya ngono kuwi to Lesmana. Oh, aku ki ora tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa sela. Nek sore tuku mie ayam teng lor pertapan Soko Lima, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak.
Ya wis ben, wis rasane tok gagas rasane tok gagas. Mulai engkang saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget endang lara temon kepareng kaparingna dhateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marangaken endang lara temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa. Tan samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang nyerpepeh nyerpepeh pindha soto metarangan utusan lengkar kadembal kula ra petruk semawur kula ra bagong tumrojok tanpa larapan karya cingap kang sampeyan mulat. Terus paripun anggen kula ndangu dhateng atmaja kula pun lesmana mandra kumara. Menika kadidene sowanipun panakawan. Lho la iya la kok. Iki Petruk karo Bagong dumrejok tanpa larapan sowan ana ing negara Indrawati. Sajae ana wigati. Kresna timbalana apa wigatine Petruk karo Bagong mau? Kaka Prabu lenggah ing langgam prayogi. Ya. Petruk sawise satata asu ing dadi napas sasat kang dadi riwe. Padha rejo sakpraptaniro kono kawan Petruk nunamit pasang kaliman tabi tinebena ing lho duni demuk tuwaing tawang tuwang sinuwun inepana ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah sumong keming pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sambi kula sowan kula iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayana ning ngasantosan sinuwun ana kawan Bagong padha rejo sakpraptanira tansah pinayungane ing kawi dadan nering sambi kala sowanipun ing abdipun ana kawan Bagong masih bersama Bagong
Lak tutuk sirahe ora. Marang kula ngaturaken sembah. Sumangga mangga bekti kula konjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat pariben dayanana ing kasantosan. Hi, ponakan Petruk. Padha rajo sampratamu. Sinuwun Mandura. Ya. Milujeng Gusti, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat pariben dayanana ing kasantosan. Ponakan Bagong padha rajo sampratamu. Neneng sambi kala. Tan sampi nanganing kawidadan. Bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Ya, padha-padha. Iki senengane ngene lho, Truk. Nggih. Yeah. Sinuwun, Nduk, Mandura ki wong iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Heeh. Mm-hmm. Mula nek dheke keras aku ya kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi. Keras karo keras, Truk. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Ah, mana kan Petruk padha rajo sak praptamu. Perembahan Durna. Heeh. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara, sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih perembahan. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripih. Bagong Pandhara Raja sak praptamu. Lho, penemban Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk menemban. Iya ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pun dienggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya ya Bagong wis ora kepenak. Petruk Pandhara Raja. Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Pandhara Raja. Ndara Sencaki wilujeng. Petruk Pandhara Raja sak praptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo. Bagong Pandhara Raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nun nggih. Wis suwe ra tau dolan ing Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya ya wis syukur, nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggon urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur yang dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omi dadi RT seminggu kok nglelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae, Truk. Ha iki anu ya apa jenenge iki lelucon. Oh iya iya. Ora penting nang kraton kok ngetoke kaya ngene. Heeh. Petro dalem ana wigati apa, Petro? Sowan tanpa tinimbalan. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul binonteling Ron Klopo. Apuran ta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula monjo atosa paduka sinulun Prabu Kresna ing Ndorowati. Iya ya ora dadi ngopo, Petro? Sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Miwa mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening Bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa panakawan? Mugi dados ning kawuningan Bapak niku nuwun sewu. Anake Bapak niku sakniki ora ming telu. Lho. Anake Bapakmu Semar ora ming telu mboten. Ning papat. Papat sapa wae? Sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng, kowe lan Bagong. Lah kok itungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki Bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten Bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme Bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku Bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok Bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, Bapak kaget jebur sak jroning langgar niku wonten nom-noman. Sing wis dungkap diwasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le, kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng riki niku janjane kula niku anake sapa? Terus kula kudu pripun? Lah enten niku Bapak terus ngundang kula gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat.
disekseke sisan teng ngriku. Disekseke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau, nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet, nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki. Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ndik. Sampeyan nganu to Kalendra Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Dara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploe Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok. Bojo kula ora tau nang omah. Lah nang ndi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek ngelenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Aku piye? Arta keke kok. Lho. Arta keke. Heeh. Amergane aus males. Jelek. Lho, aku sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampu kok saiki jelek. Salah iso suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok iso suwe ora iso omong. Mbah kuwi kena penyakit corona lho, Truk. Corona iku do penyakit bisu kok lho, corona. Corona iku komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kuwi modar kok. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip ape-ape kok kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Sri menika dipun aku dening anak, sawetara Bambang Sri menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, lah sapa le sing arep tok rabi anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene. Bambang Senet niku prasaja mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kali putra Ndorowati sing nami Endang Loro Temon. Bapak niku apal kali putra Ndorowati, terus dawuh kare kula, Truk, coba kowe suwanane ning Ndorowati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon? Nuwun sewu sawan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro dalem aku uga darpi anak angkat nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen ta omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh. Kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap tanu palakrama sinuwun Prabu Ndorowati ya kagungan putra angkat wujute putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis cekak-cekak Truk. Gak dilamar ketoke iki ya kaya dayo ngene iki gawa Lesmana barang ketoke ya mung arep do kepengin ngarep ke Endang Loro Temon iki kudu disik-disikan. Nek nganti dhewe kalah disik, Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagol kakok gelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trima, Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon, nek adiku nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok? Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki tak sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dumeh cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana, anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tak rembuge sing apik-apik.
Menengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Dalor Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun nindang Lor Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngan pun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Lara Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Lara Temon, mergo Endang Lara Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adher nggone mboyong Ngendang Lara Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao balya marang Karang Kadempel, omongo karo bapakmu matura. Yen Ngendang Lara Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandrakumara Panakawan Petro. Ing Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang worawari bong Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun. Lho ora basa. Sori ngaten. Niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho nyawane sapa? Nyawane adhi kula. Nyawane adhi kula Bambang Senet. Najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Lara Temon ning Senet niku curhate kalih kula. Senet niku tok gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati nek nglamar Endang Lara Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gum, sabar Gum. Sabar alus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora sah nyendhe-nyendhe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora kowe? Ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya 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 iya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggale. Sampean niku Narendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyang sarake perkara piye, Bagong? Nyang sarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndarawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Wis, kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapane, tratapan kono minggat kono. Ngono iki kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun de cangkeme kono melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah dhisik, ning perkara sampean niku nyeng sarake karo anak sampean. Nyeng sarake lire piye? Dasare. Wong sak jagat ki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ndang ora temen dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuya, ora kaya Petro, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe.
secara lahiriah. Waduh. Panjen Semar niku kere, neng batiniah. Semar niku titis sing sang Hyang. Sapa to? Ambu. Lali ya. Yama Dipati. Ngawur, ngawur. Brahma. Ngawur. Mandra Kumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula aja ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndarawati. Monggo sampeyan ngerti Bu Agung niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ndarawati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek senet ora iso kelakon daop karo lara temon. Adhi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati? Rawe rawe rantos marang-marang bakal tak putung legane atiku. Maring jajaran skor taning bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajate gedhi bal pitulukur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndarawili ucape kaya kurukun segrojokan. Nerwete kaya bete sepun bapak tegalan. Eh, Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi. Hei. Hei. Kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nak timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Woh. Ha piye tengah ora dadi? Sareh, sareh. Sareh, sareh. Udawa rasane bake simbal barang apa kowe? Sareh. Lho, njoba wis gayeng, Gong. Ayo sing arep lingga sing buri muleh. Lho. Arep linggo sing mburi mulih ora. Aran Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Tru. Ha iya. Eh Bagong kowe tajar bukan? Oh iya ndek lali. Kowe tajar bukan marang ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora sang getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora sandal tak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngopo? Nah, kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Yai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Yai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kene semana Pandra Kumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adhimu, anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandani nek entang loro teman bakal digarwa dening semono Mandra Kumara. Yo lho, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iki. Gong gah-gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkara aku, sinuwun Mandura ki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Gonek nganti duka tenan tak tandangane santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Hoi bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun, tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe iya ta iki. Ora tau ngerti kondange Bagong, Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula
ngladeni karo adik kula, kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getuni urip kula.